Kayak apa Mas Didik, Mas Ruduk munggah panggung sekaligus Mbak Minul kayak apa? Tembang saka panjenengane Duojo langsung Mas. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Minto. Nggih, wilujeng dalu Mas Didik. Aduh, Indonesia. Esamu lan kuyumu bisa gawe senenge atiku suwe ra ketemu ning endi paramu apa kowe isih eling aku janjimu lan tresnamu bisa gawe ayane atiku nganti saiki kowe isih tak tunggu nganti kapan kowe ninggalke aku Mas Minto Darsono. Iya, wilujeng dalu Mas Duojo. Terima kasih. Salam hormat dari jajaran Porkokrim Camat Bangun, Mbah Lurah, Mbah Camat, Sudah berangkat. Terima kasih. Oh, spesial kagem dulur-dulur juga sedani buat sak jose. Ayo dong. Fotomu ning kamarku, ning atiku kaya kowe sandengku ngene rasane yen kangen kowe tresnaku ngomong kowe tak nganti selawase aku ra bakal bisa lali esem lan kanca-kanca sekali gadot dispesialkan untuk kanca-kanca pemuda Karang Taruna Matur Bangun. Asamu lan kuyumu bisa gawe ayeme atiku suwe ra ketemu apa kowe isih eling aku bisa gawe ayeme atiku nganti saiki kowe isih tak tunggu nganti kapan kowe ninggalke aku Sekar Gadung Indonesia. Sarang Mas Minto Darsono sak jose. Mas Jok ini, Mas Jok Duduk. Ayo Mas Dimas, terima kasih. Kagem kanca-kanca komunitas Duojo, terima kasih. Yang dari Jombang, terima kasih. Kertosono Matur Nuwun. Mas Jok Duduk. Fotomu ning kamarku, ning atiku kaya kowe ning sandengku ngene rasane yen kangen
bakal bisa lali esem lan guyumu. Botomu neng kamarku, neng hatiku kaya kowe neng sandengku. Ngene rasane yen kangen kowe ngertaku omong kowe tak ngerti selawase aku ra bakal bisa lali selawase. Terima kasih Kasih sembah nuwun. Wilujeng dalu Mas Klidik. Wilujeng dalu Mak Jange. Nggih. Pripun perjalanan panjenengan dipun guyur udan apa mboten? Alhamdulillah udan niku sanes alangan nanging udan niku kaberkahan. Nggih. Nggih. Dados dalu niki kula panjenengan dipun paringi hawa ingkang adem, hawa ingkang anyep, insyaallah piyayi wonten ing dungus sedaya Dungus. pinanggih ayom ayem tentrem Allahumma. Amin. Niki Pak, mboten kaya-kaya tenggene daerah pundi-pundi. Dungus niku istimewa, Pak. Istimewanipun? Dagelan metu turut sawah lak renek to. Aduh. Mriki alhamdulillah benjing panene melimpah ruah. Sing wehi banyu ora Gusti Allah tok, menungso sing nguyuh ya akeh mriki. Wah nggih. Jadi pengairane ora sangka Mboten Gusti Allah saking taala, nggih, nggih. saka sing do mirsani klebu kula panjenengan Nggih. le nguyuh ora ado cukup Mboten. ning ngarep truk utawa ning ngarep tengarep truk pripun niki teng mburi pikepe bakul niku malah bakule ngalih. Basa pas tenggene anding lawang pikepe ngalih lah kok niki nek nguyuh ya melu ngalih to yan. Ora Iya. mboten penak. Ning alhamdulillah Mas Mito. Nggih. Masyarakat gumolong nyawiji sayuk saeka kapti guyub rukun ing samangke menapa namung mujudaken syukur dalu menika. Betul. Nggih, yektosipun masyarakat Dungus wonten ing Kunjang ini yang selalu menanamkan jiwa berbudaya yang tinggi. Nggih. Katite ngajeng lenggah nggih lenggah, samping jumeneng nggih jumeneng. Para punggawa nyisih karena apa? Ini hiburan untuk masyarakat, tidak mementingkan kebutuhan pribadi tapi mementingkan kebutuhan golongan. Ya. Ini yang menandakan bahwa pejabat-pejabat desa wonten ing Dungus. Dungus insya Allah yang selalu dekat dengan masyarakat membawa harkat martabat budaya Indonesia. Tepuk tangan untuk Nggih. Yai Dungus. Tur yang perlu Nggih. menjadikan perhatian Mas Nggih. Didik, Dawuh leres. ternyata warga masyarakat Dungus ingkang dipun suwi pemerintahan desa Nggih. itu bener-bener nguri-nguri budaya uga ngurip-urip seniman. Niku ingkang sepisan, Pak. Ning sing dadi pertanyaan kula nu ngeten iki kaya-kaya niku nggih runtik, Pak. Nggih. Nek tanggapan ning jero balai desa apa-apa cemepak penak. Heeh. Lah nek ning lapangan iki belas ya, Pak. Lah nang lapangan piye? Mboten enten napa-napa. Bayo yo mek nunggoni wong atur tok kuwi. Lah nek balai desa rono mesti kono prasmanan, rono meneh daharan. Lah nek ning kene mrongos, Pak. Ayo pancen ya rampatane ning balai desa. Aku tenan. Dadi awake dhewe ya harus sadar kulino. Awake dhewe mbruwah ya kulino. Nggih, nggih, Ora nggih. nek apa-apa ya kulino. Nggih. Awake dhewe ora usah ngejipke barang-barang sing saka Nggih, panitia. Awake dhewe harus mandiri. Wong aku mau kopi ya tuku dhewe. Lah nek jenengan lampun gadah papan panggenan piyambak, tapi semangatnya pejabat-pejabat saya ngrumbah-mbah Bapak PJ, Bapak Lurah, Bapak Sapii. Ini yang selalu lah ya toh, dirasani lagi ditokne. Boten-boten namung guyon panitiae cikat cakut kaya ngene ya. Nggih, wong lambene seniman iki ya wis ngene iki untuk Boten. Oh ngeten iki ming krana mendekatkan dalam kita itu bersaudara toh, Pak. betul, heeh. Ngoten, ngono dadi ya meh lu seneng. Ning rumangsa bombong seneng lho Mas Nggih, nggih, ditimbali ning Dungus ternyata kekompakan warga masyarakat Dungus patut Saestu, untuk Pak. diacungin jempol. Iki nggih kula niki duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Ini yang menjadi masyarakat bebas membawa Dungus lebih makmur dan maju. Ya, Niki, Pak. heeh. Mula sing lenggah ngajeng niki nggih mesake. Sore wau Jawa terus lenggah tenggene ngandhap, Heeh. kenging suket. Sing nom-nom to ora apa-apa, fisike kuat sing sepuh-sepuh niku lho. Nah, Ora engko mulih kaya anyang-anyangen. aduh.
Ngoten. Iya. Mula matur Sik, nuwun sik. panitia. Kuwi kancamu ki mek ngatur jane piye ora ngomong-ngomong Ah blas. sampeyan iki timbang meneng mbok ngewangi panitia ngelung-ngelungne kuwi. Ngono rumangsamu. Niki paling mboten Mas Kluthuk niku pancen kula eman-eman, Pak. Heeh. Dados niki cara Mas ngoten Mas sing nilainya niku tinggi. Ngoten, Pak. 24. Inggih, mula nek sekali ngomong kula eman-eman. Ya. Soalnya napa, Pak? Niki lho, sampean jajal ngomongmu karo Mas Minto sing kepenak piye? Aku sih urung iso omong iki. Lho kudune ya omong to, Pak. Kok ora iso omong ki ngopo? Mau dagelan rong metu sego randang ditokne. Bareng saiki dagelan metu segone metu. Sik, Lagi sik. terus. Sampean berarti protes krana sampean wis tampil segone metu. Nggih. Nggih panitia setunggal mawon jenengan paringke Mas Kluthuk. Dadi Mas Didik ben ngendikan nembang Mas Kluthuk harus makan. Sik toh. Aku terus Ora, wis ora pokoke kudu mangan. munggah Panitia terus. setunggal mawon kagem Mas Kluthuk. Sik, munggah mbok gawane ngene iki jane iki ndagel apa tahlilan aku. Loh, Masya Allah. jarene sampean kecewa. Ya kecewa. Iki acarane apa? Acarane syukuran bersih desa. Mulane sok ben klek duwe anak, aja mbok jenenge menik, Lah ngopo? mesti bahaya. Pripun? Lagi lho, enek tulisane mati terus diselamati iki lho. Lho, kok mati selamati Lagi selamat menik mati gitu ya. Kuwi iki tulisan ki Mas. Lah wong jenenge aksara utawa tembung mbok potoli dhewe-dhewe. Niki lho, diomongi bocah ki nek kurang Lah. pengalaman ngeten iki. Ngene iki paling ora ngerti to, karepe panitia kok dibungkus Nah. dibungkus kresek ngopo sebabe? Karepe iku lek entek iso digawa mulih berarti. Mas, Kok wis dawuh. iki sesuai sing dadi dawuh Mas Kluthuk. Nggih. Lenggah riyin jenengan, nggih. Lenggah dahar riyin. Pon aku suwarek kok. Alah, Wes, ora diomong ora ketang sak puluhan. Sampean sabda Pendhita Raja lho. Tangis sini lho. Iki rezeki lho kok nganti ndak ngemplok sak puluhan sampean selawase ra entuk rezeki lho. Iki jane tanggapan kok tahlilan kok kon mangan. Wis sembarang ora apa-apa. Nah, iki ning Barokah ndungos aja. lho, ora kena tinggi sembranan nek sampean ngendika ngono. Barokah ngalap Mangan berkah kudu lho. mangan. Wong mangane mbok keploki piye to jane iki? Nah, wong iki yo didelok, lungguh, Mas. lenggah sing apik. Ujare wong sepuh wong lek dahar kudu lenggah. Eruh lek ndungus ki hawane adem. Nggih. Ah. Kerupuke terus diwe jaket to lek. Kuwi ben gak mlempem yo, Mas. Ben gak mlempem, mula diwenehi plastik. Barokahe pyayi ndungus nek sampean kuwi ngalap berkah, kudune menikmati apa sing diparingke. Kok rasa diolak-alik lenggah. Dahar sik. Kok mangan. Iki mau bapak-bapak ki ya ampun mendel mawon. Lah sampean marahi dadak alok kuwi kok. Nah, Dadak kok alok. ngantek bengi iki Mas Jo Kluthuk dagelan Nggih. ora dahar. Hmm. Iki bar kok kene ora enak tanggapan belas lah awakmu. Jarae. Wis kadung mbok kei kok. Nggih Budi, nggih. Lho, Oh, ya. wong ki nek sapa ngerti sing masak ki melu Nah. mirsani lak ya seneng to. Rumangsa seneng mergo daharane di dahar karo Mas Kluthuk. Lah, Kok iwake sik mbok jikuk ngawur ae. Iwake keri. Kok iwake mbok jikuk sik. Let's go. Lho. Lah kok segone sik. Nah, ngawur ya ae. ngono. Aja segone sik. Wah. Lah piye kok? Ya liyane sing rada cilik sik. kemangine sik. Lho, kuwi daginge keri ae, daginge keri. Kuwi kok kesereten. Nah. Ngono lho. Nah, Lah, ya kuwi sik. Kuwi pangan sik. Ngono lah. Jane aku iki dagelan apa marmut. Lah kowe iki ya ngengkel wae kok iso. Mula ki ya disawang to Kene, Pak apa wae Minto. iki. Heeh. Pak Minto. Mesti saya langsung iki. Mas Minto ki ngene iki ming lenggahke Nah, sampeyan. iki nglungguhke awakmu lho di Nah, dahar sik. nggih, ngoten Wis lho. terungguh sing penak ning karep salon ngono dinikmati. Oh, Sik, pahit apa? Ngono. Nyapa? Pahit. Lho. Pahit to. Mosok pahit to, Bos? Wis iwake di dahar sik. Wis kene Minto pun Pak Minto. Ngene Pak Minto. Nya ki deloken. Daharan ki aja disawang ning daharan. Nah, Tapi paling tidak ada makna dari Nah. berkaitan napa ingkang dados kajatipun ndungus, Pak. Nggih. Mula lak darane rena-rena ana kikil, ana daging, apa ki jenenge bumbu kecap, terus ana kentang, ana wortel. Iki kok pangan apa ora? alah padumu sing luwih sampeyan itu. Ayammu.
Gayamu toto. Sini. Wah padune sing luwih dheke dadak. Oh, aku mbok pakane ben aku isin wis rantek mbok entekne lho. Mas Minto ki ming pratitis. Gayane dadak sak bungkus nggo kluthuk. Wong andekno ya asline ya dipek kono. Iki kok pangan apa ora? Ora, Ora? ora. Pangan dhewe. Eta asline sing luwih ya kono kuwi. Lah witene aku mau yo urung mangan e. Ketoke dalang iki ndek predikat Apa? dokter. Apa kuwi? Mbadoke banter. Alah, kancane arep mangane kok yo dilokke lho. Lho kete. Ora, arep tak pangan dhewe. Ngekel to niki jenenge pangapunten Mas Minto. Panjenengan Dharma kang punya Dharma yen Ngomong aku tak mangan dhisik. lah dalang ganji iki. Kancane omong kono teplak-tepluk lho kok iso. Pak Minto, jan ing dalu menika wonten ing tlatah Dungus, mugi-mugi sedaya Dungus menika dadosa desa sing gemah ripah loh jinawi ora kekurangan sandang pangan tuwing papan. Mula wong urip ki papan wis enek berarti kurang apa? Pangan. Pangan. Nah, berarti pangan Sandang teko. pangan tuwing papan lah. Pangane menika lah telah ya to. Lah. Papan wis enek berarti pangane mesti teko. Teko. Hmm. Dados Mula sedaya nek lah. Iya ta. Domongi kok. ketoke luwih tenan wong iki. Ora kok luwe. Lho pancen paring ora ki ya saling menempatkan to. Pripun Mas? Sampeyan pengen entuk rezeki ra? Pengen Lek pengen entuk rezeki ngantek ndak mangan. Tenan, iki disukseni danyang ndungus. Ora mangan rezekimu entek. Nyapa? Ngapa? isin ning ngejak kanca kowe. Kok sing ngejak kanca piye to? Mula kene lho, jeli. Lah, Sego ki swargane lek dipangan. nggih, marmi ngoten. Masalah kuwi. Tak mongi Pak Minto. Pripun? Dungus iki ora gemen-gemen. Nggih. Ngewahi daharan, Nggih. pasunggatan. Nggih. Iki ilmu tuwek apa neneh. Hmm. Ngewahi pasunggatan bengi iki nyapa kok diadai kerdus. Sebabipun Mas? Mergo enek-enek iki. Loh. Kerdus ki dari makna apa yang berkaitan dengan bersih desa ki? Wis ora usah dimaknani dipangan sik kendhum wong loro. Dadi rukun aku yo mangan, sampean yo mangan, Mas Klitik yo mangan. Ora sendoke sitok iso. Nggih. Lho mangan aku mangan. Aku tau. Nyapa Bas? Pak, Alas. Mas Klitik mulo. Wong segone adem kok panas iki lho kok iso. Kene kowe iki jan ora kena dingge panutan kok. Pak. Pangapunten Pak. Nggih. Sego ki senajan to bentuke ming beras. Ning aja dingge dolanan. Bocah saniki nek dikongkon ibuke mususi, nun pangapunten Pak. Nek dikongkon mususi anake, mesti nek mususi lagune TikTokan saiki. Padahal wong tandur niku mesti enek japa mantrane. Iki. Nggih. Dados nek mususi sego, dadi aja terus nyanyi jaman saiki aja. Ndonga sing ngangge tembunge wong Jawa. Contone Mas. Lho, nggih. Dewi ning Pari sini sinten? Hah? Dewi ning pangan. Dewine pangan wayang Dewi sing Dewi Sri. Dewi Sri. Lah mula pas. Nek mususi nika nggih tetep dipun suwun. Nawa itu niat ingsun mususi beras ning yo nyuceni Mbok Dewi Sri. Ah, padha Mas, aku lek nang omah yo nyuceni Mbok Dewi Sri. Kuwi lak Sri bojomu. Lak Sri niku. Sri niku Sri dewa iki lak pangan iki lho. sing ning omah ki Sri lak mbok cuceni sados dhewe. Nah. Niat ingsun mususi beras ora mususi Mbok Dewi Sri ning nyuceni Mbok Dewi Sri. Nah. Muga-muga bisa ngurakapi sak keluarga, iso barokahi sak keluarga saka kersane Gusti Taala. Niki nek panjenengan mususi ndongane niku. Anak jenengan loro, bojone siji. Sedina adang 7 kilo cukup. Mawa donga kuwi mau. Nggih, Pak, ngoten lho. Pokoke nawa itu niat ingsun ora nyuceni beras ning nyuceni Mbok Dewi Sri. Anak loro. Muga-muga bisa ngurakapi lan barokahi sak keluarga sak kabeh saka kersane Gusti. Anak loro. Anak loro bojo siji, kowe adang 7 kilo cukup. Kuwi tambah 2 kilo selametan kuwi. Lho kowe iki dikandani kaya ngeten iki, wayang aja didelok wayange, tapi nggon sasmitane disawang. Kene iku, Pak. Metune Semar Petruk Garing lan sak panunggalan iku nek nggih tamba, Pak. Wong Jawa iku kudu bisa ngerti Jawa, Pak. Mergo budaya Jawa ki ndungus ki nanggap wayang ki nduduhke wong Jawa sing jawani. Yen wong ndungus ki ora jawani, ora nanggap wayang, Pak. Niki, Pak. Mergo wayang ki salah sawijining budaya Jawa. Dadi Jawa kudu digawa, Pak Minto.
Mula nek enten Semar Dadi iki nika. non sewu, sing damene kritik niku bener. Ilah-ilane wong Jawa iku kudu ngerti trap-trapane. Contone ndonga niku penting. Contone kaya menungso iki kudu duwe kelemahan utawa duwe apese dhewe-dhewe. Nah niku Pak, Kaya anakmu anakku wetone ya kemis wage. kemis wage duwe kelemahan. Kemis kuwi pira? Kemis ki 8. 8. wage Papat. papat jumlahe Rolas. 12 ki gambare jaran. Jaran. Dadi Wah. anakmu duwe kelemahan aja sampe anakmu ki mbok bacok cengele. Bocah ki kok malah Mbok blesek. bacok cengele iki mesti Peh, sik ning dindinggon ki ya ning dindinggon nek kebacok cengle ya mesti kasus to, Pak. lah mulane aja dibacok. Oh, Kuwi kelemahane kuwi. Kuwi laire kemis wage. Kemis wage. Pancen kelahiran wage iki ngregetke, Betul. nganyelke, wis pokoke wis tatanane angel. Sapa kuwi? Hah? Sapa? Sing wage iki lho, sing rumangsa wage-wage kuwi. Bojomu mesti kuwi. Hah? Bojomu mesti. Ha ya kuwi ya wage. Wah, angele wis ora umum. Nah. Eleh. Mula disawang Pak Sapii. Pak Sapi ya. Nah, Balurah. piyayine ora kok rena-rena. PJ pinten tahun? 4 hampir 5 tahun. Hampir 5 tahun. Nyatanya sudah terbukti bahwasanya Ndungus ini menjadi barometer desa-desa seluruh kabupaten ana ing tlatah Kunjang. Kunjang kene. Hmm. Kaleng iki ilmu tuwek iki. Wah, bocah. Ketok sak piringe kaya nah. Aku les sak sendok wis wareg utekku rada encer. Ya, heeh. Ndungus, Pak. Hmm. Ndungus niki nyapa kok dinggoni main ning lapangan. Sebabe Lapangan ki nggone amba. Olahraga ya iso, dolan ya iso, keluarga ya iso, wong liya ya iso. Ini adalah satu media untuk berkumpulnya warga masyarakat yang menjadi satu berbeda-beda, tetap satu jiwa ini yang bisa dinamakan berbineka tunggal ika. Mulane Ndungus iki beda agama, beda pilihan, iki insya Allah akan bersatu padu mempunyai misi dan misi membangun Ndungus akan lebih maju. Dan sudah terbukti Ndungus ki nyatanya menjadi desa sing maju, Pak. Niki terus terang, Pak. Pak Min to, ya to. Begitu arep mek plunga-plung ngene to namanya. kowe iki mikir rumangsamu kok iso. Mikir. Pak Min to. Nyapa kok sebabe awake dhewe iki ngomong sego iki tak ditulis neh. Nah, Iki tak balik neh ngono. Nggih. Nyapa kok diadahi kerdus? Sebabipun Ker iki saka tembung kerjasama antara pejabat dan masyarakat ini sudah terbukti. Sinergi antara satu dengan yang lainnya ini bisa menjadi percontohan dan bisa menjadi tauladan untuk desa-desa yang lainnya. Ker iki kerja keras utawa kerjasama sudah terbukti. apik lho. terus. Dus menika saka tembung dosa iki bakal diilangi. Wong kene bakal ngilangke tumindak sing elek, bakal nglakoni tumindak sing becik. Ngentekke ragat Golek nikmat, ben adoh saka laknat akan ben slamet donya akhirat. niki lho, Pak. Pak Minto, Niki. niki terus terang Pak Minto. Ya. Bocah ki nek anggere wis kena godhong kemangi tok ngene iki. Cetha nek omong ki cetha. Mongko urung kena daging iki. Urung Pak Minto. Urung. Ayo, ngomong meleh. Golekno Ben tekone. Jan padosne Pak. Niki. Aku lek mek kena godhong-godhong iki ndak patek iso mikir. Tekone, Ning Pak. anggere wis kena daging. Oh, berarti daging. Daging. Tembunge daging. Daging iki saka tembung dakidangan. Nggih. Sakwise ngene gelar ringgit ing dalu menika insyaallah warga mereka Ndungus pinaringan dangan ditoke bilahine cedhakke rezekine. Amin. Dangan ki sehat, Pak. Peh Ya, heeh. daging. Ging ki Ging. jogging. Yen nek lapangan sak menimbang yen isuk kudu sregep jogging. Lah kowe wong mlayu-mlayu ro. Sehat. Wong mlayu-mlayu ngerti. Roh, Sing paling penting apa? wong mlayu ki sing penting kesehatan. Salah. Lah apa? Katok. Lah kok iso? Lah kowe mlayu ra katokan ora gondal-gandul kowe. Yo ora iso no. Napa? Sing penting kolor no. Lah kok iso? Kowe nek kathok ra nek kolore melorot terus bosok kowe. Ya ora kolor tok. Lah apa? Kain no. Lah nyapa? Lah kowe koloran ra nek kaine pre panggah netenteng ngono kuwi. Ya carane no. Piye? Kolore akeh dadi klewer-klewer ini. Rumangsane wontenipun daging lajeng kasusul menika cecek. Kikil. Cecek utawi kikil. Kikil. Iki lho glebos. Kono gesi cecek jajal. Daging. Cek iki saka tembung cekcok. Warga masyarakat sini tidak akan mengutamakan kecekcokan. Karena apa? Roh cekcok ora? Cekcok roh. Ngerti. Napa? Padu. Padu. Nah. Wong kene iki ora seneng geger karena apa? Bentuk permasalahan itu selalu diadakan musyawarah untuk mencapai mufakat. Dadi nek wis cecek kuwi ora gelem cekcok. Iya Ah, lho. terus kuwi enek kerupuk kuwi mau. Kru ki saka tembung kruntal-kruntel.
Siji lan sijine kruntal-kruntel sesuai dengan apa yang menjadi program pemerintah desa. Iya ya. Tegese nglumpuk. Pupuk, iya, Pupuk iya. ki pupuk. Pupuke wawan iki organik, pupuke menungso kuwi rasa. Seneng. Rasa siji lan sijine wis nyawiji, pejabat karo masyarakat sudah melekat, masyarakat dan pejabat sudah dekat. Insya Allah kedepannya Ndungos akan menjadi desa yang lebih hebat. Alhamdulillah niki. Lek pancen iso njabarke Lho. kaya ngono mbiyen sampeyan kok ndak dadi kepala desa, apa dadi sekdes, apa dadi camat kok mek Ora dadi mungkin jagoan. lho, aku nyalokne juru kunci maite demo dikirane. Niki dek wingi pun diangkat dados bedes, Pak. Bedes matamu ya. Kades ki apa? Kades iki kepala desa kades. Sekdes. Sekdes iya sekretaris desa, Lah nek bedes. bendara desa. Nah, kene kok nesu sampeyan. Ayo Pak, kula bedes ya asline. Wontenipun Iya. Oh, wontenipun kikil lajeng kulupanipun gobis. Gobes ki, go ki gotong royong. Iya. Gotong royong nyawiji dadi siji. Bis. Bes ki kene iki lek dolan ngalor ngidul mesti numpak bis. Lah numpak bis numpak cengelmu kuwi kok sok. Kali siji. Bes ki saka tembung bismillahirrahmanirrahim. Apa wae sing diwiwiti insyaallah wong Ndungos kanthi maos bismillahirrahmanirrahim lan diakhiri alhamdulillahirabbil alamin. Mula Bu, Wah. sekali kita keluar dari rumah, Lho iya, melangkah dari rumah, punya Insyaallah, lidah Mas. yang basah, harus membaca Al-Fatihah. gitu. Jadi gobis kuwi mau Iya, bismillah. bismillahirrahmanirrahim. Donga. Terakhir kemangi. Ki saka tembung kemaruk. Masya Allah. Wong kene ora duwe jiwa kemaruk. Prinsip warga mereka Ndungos susah ndelok wong susah, seneng ndelok wong seneng, ora susah ndelok wong seneng, ora seneng ndelok wong susah. Pipin lah. Apik lho kuwi, apik kuwi. Iki tenanan lho Pak, iki lek awake dhewe iki lek ra ahyune ora cerdas. Ah. Kata-kataku ki ra Iya. ngerti. Apik kuwi penting. Penting. Sing paling penting dadi wong apik. Wong apik. Wah ben marem matimu wah ya. Wedhus sih Mas iki. Pahit. Ben saya lancar. Pahit. Ke ma Pak, ma. Mang ki saka tembung mang. Mangku perlu gundule. Mang kuwi apa ya lho? Ngono. Terakhir kuwi lho, ngono. Mang ki saka tembung mang. Ayo, apa iki? Mang kuwi apa? Aja ndek rasa Mang ki insyaallah wong kene ora duwe jiwa mangkel. Lembah manah andap asor innallaha ma'asabirin. Wah, ya iso no lho. Loh, iso Artine ya aku tak WA aku lah wis. Iso kita. innallaha ma'asabirin ki wong sabar kekasih Gusti. Ya. Dadi gumatung saka inama amalu biniyat Ya, niat bener. apik Wah, ya. aku ya kuwi lho. Ngono lho, Bos. Iya. Kemangi tinggal Kemangi. Ngi ki insyaallah ngi. Oh lah bener. Iki lambene sinden iso ngising iki piye to iki? Kowe jorok lho kuwi. Kok iso ngising ngono. Jane ya kuwi ya. Tak tonyo kowe kok iso ngisi. Ngimpi. Ngi tegese iki ngiseni. Nah, Ngiseni barang sing kosong. Nah. kuwi Ngiseni barang sing ora ana dadi ana. saling melengkapi. Saling melengkapi satu dengan yang lainnya. Niki, Pak. Eh, Kamu lho. Tinggal. sampean ki munggah dene nek kanca putri lho coba. Oke. Sama, Pak. Loh, kula Sing seragame beda ki coba. niki Loh, iki. kluthuk niku anu Pak, senengane jajal-jajal Ya. sinden panjenengan. Heeh. Anu kok kene sik Wenduk, kok kene sik. Nah, minta coba. Nih, sini. Kene. Sapa iki? Iki engko urute ngene. Iya. Sapa? Lho kan waduh aja dirabi iki. Lah ngopo, Mas? Enek anding-andinge ning lengen lho. Lah ngopo sebabe? Bocah ki lek wedok enek anding-anding ning lengen ki cah lumuh ra gelem nyambut gawe. Sing kandha sapa? Kula. Kuwi konsepe sapa? Kula Bocah wedok kok enek andeng-andenge ning lengen. Kuwi Kuwi bocah mujudke lumo. wong wedok sing bekti karo wong lanang. ora iso lumuh. Saman ra roh lho. Deh. Lho, iki wis aku goleki lho, Aku Pak. ki terbukti. Riset. Ibuke Caca ki andeng-andenge ning lengen. Kayak duduk Siji andeng-andeng. ning lengen, loro ning bokong. Kuwi wong wedok sing tresno karo wong lanang. Wah, kuwi dudu anding-anding toh ya. Wong demblok gowedi ngono ta. Lah kowe kok ngerti nek toh bojone Mas Minto ning kene? Anu sadurunge karo kuwi karo aku dilebih. Rumangsamu kok iso. Kono dadi tekoni alon-alon. Asmamu sapa Nduk Betul Sayu? maju, Nduk. Jangan mambengi pedhok saiki ya pedhok. Sehat ya, Nduk ya? Sehat nggih Nduk Sayu? Wis adus aku, Mas. Eh, Aku wis adus. jenengmu sapa Nduk Sayu? Aku wis adus, Mas. Asmane sampean. Lah iya mau lho ning kono.
Mau teko jam Nek piro? kono ki dikeki sego kae mau. Lah ya mau teko jam piro? Lah iya, mau wis dingoni mosok sik panggah luwe ae. Sampeyan mau lek dingoni to ning kono. Lah ya. Lah iya. Sampeyan yo dingoni mau. Lah iya. Wis dingoni Aku baru. ning kene lho karo kanca-kancaku akeh ki mau. Tau ya. Ngapa, Bos? Kita ayo kopok nih. Piye to? Kupinge bosok. Kowe iki marahi Mas Minto. Kok ditekoni tekomu jam piro wis mangan gundulmu. Ini sudah seleksian dari Mas Minto lho, wis dipilih kabeh. Dipilih nek kaya ngono ki apa lho gunane? Ngono ra. Tekoni kok. Oh, jan dhewe. Apa-apa kok Coba sing siji ki kok ngantek serinto. Ora krana sinden gawan sekar gadung ndak ning krana sampean. Iki ya iki cocok iki aku. Wah, ulu tok ya, Nduk. Lah bojomu ya ulu tokno lho kok. Kene ngrai kaya anak ndruwo bojoku. Ngono. Ayo. Selamat malam Cahayu. Malam, Mas. Lah iki kupinge pengen. Ya. Iki tenan iki. Asmane sinten Nduk Cahayu? Hani Kusuma. Oh, Hani Kusuma. Daleme ndi Nduk Cahayu? Kula tulung agung, Mas. Tulung aku. Nggih. Mau rawuh jam pinten Cahayu? Mau rawuh jam pinten? Kula Nggih. mau jam gangsal. Sing kok kukur ki ngendi kuwi? Mriki, Pak. Weh, Anu mau karo sapa Nduk Cahayu? Kula kalih Mas. Karo Mas e? Nggih. Oh, alah, ya. Seneng ya ning kene ya? Nggih, seneng Mas rame rame bakule akeh. Piye neh, mosok aku mbok salahne. Anu liyane. Lah ngopo? Ayo gudiken ya. Wis Masa apa ditekoni kok? kok nginang ini. Pangapunten nggih, Pak. Pangapunten. Lho kowe tak seneng. Iku lek sing gatel ngarep penak lho, lek sing mburi mereka mek kesat-kesat ngene. Ya sabar kowe wong lanang. Sabar kok gundul ngomong. ayo tekoni yo jam itu, Mas. Lah kowe ora seneng nek dikukurne kenemu. Oh, ngene. Kene dok Jalang yo sing dijak ora Kene, kene, pokro kabeh. Yeting ya. Tanggapan larang sing den. Mas Kluthuk. Halo. Halo. Ki jos si sapine gedhe Wah, iki. iki cocok ketok iki. Iki. Normal toh? Normal halo. Halo. Aman toh? Sini Gak gatelan? sini jenengmu sapa Nduk Cahayu? Iya. Ndak gatelan. Gak gatelan. Lah, mbok gatelan gitu ya. Wah. jaan to jaan gandengen. Kenceng. Oh, berarti tipe wanita manja. Ya. Yuk. Se. Siap ya. Mau tekan jam piro Nduk Cahayu? Jam 5. Jam 5. Wah, normal iki. Cinta itu tidak memandang usia. Ya kenyek tapuk lambimu ya kenyek. Cinta enggak Anu mau memandang usia. asmamu sapa Nduk? Dia. Iya, ya. Iki mau sing loro ki ratek cetha. Eh, Nek sampean ki cetha, anu Normal. krungu kupingmu yo krungu. Krungu no, Ketoke Mas. Gatel yo ora gatel. Ora gatelan. Anu rodok padang rek, Nduk. Sementing awake dhewe iki Jangan mlaku sik sing penak kuwi wong nggih. awake dhewe iki lah ya penak to. Nah, sembarang lah ya Nah. Iya ya Mas ya. bali aduh. Lah aku kok mbok oleh nih Mas. Loh, lah ngapa mbok balekke? Anu sekoke bosok iki. Pah, blesek. Diacak Mas, diacak. Aja diurutke diacak wae. Wis iki, iki. Ya akhirnya sing pokro Hei, sing Tuk. Nah, iki jos iki wis. Aku lek roh iki nang mulih bojomu tak tekek lagi aku lagi. Yo kene, mikir ndi Jos, mikir iya, kene. seneng iki, Nih, cocok iki nak iki. Sik, jajan sik, mlaku jajan sik, mlaku. Oke. Halo. Hei. Jenengmu sapa, Nduk? Halo Mas, Mas Kluthuk, nama saya Sulis. Mlaku rene ya, mlaku di. Hah, sama neng ngendi ta Mas? Mas Kluthuk. Halo. Mas Klitik iki tangane iki halus sih. Gede ku tak jipok mborok malah. Kesalane Mas Kluthuk iki ning ngendi ta jane? Sembarang ki ngene. Mas, Lis ngene lho. Nggih, Aku ki Mas. karo awakmu kan tak omongi sembarang ki. heeh. Piye Mas? Piye to? Piye iki lho? Anu bali awe. Ngapa to, Mas? Balik. Yo tak Ngapa? balik. Kadung seneng lho. Gonmu kan lho men. Sik to aku mengko kono kowe. Mas, aja ngono lho Mas. Gisi. Jangkrik mangan kemangi iso njunjung wonoan barang. Jangkrik. Dope pedot. Wis nek iki asli iki, wis iki jelas gak mungkin nek iki lho, gila. Nek kena delok wong iki. tanggapan nang wadem remuk kabeh di sampinge. Lah iki jos lek iki. Iki apa lah kalau mesti waras iki. Kon mlaku sik, kon mlaku Bagus cepet. sih. Hop. Iki piro? 1.
itu. Berarti awas mripate ya. Awas, awas. Anu gak gatel ini enggak ya? Enggak, tadi Normal, sudah mandi, normal, tadi normal. sudah mandi ya Mas. Iya. Anu asmamu sapa Nduk Cahayu? Maria Punjung Mas. Sehat ya Cahayu ya? Sehat Mas. Aku seneng loh Mas kalau sama. Bisa jalan ya Mas. Sesuk dolane anu ya. Ya Mas. Pancen awake dhewe iki wis digandengi iso cok. Sik Mas. Saman rungokno sing mriki. Ngendi? Sik, digoleki sing mriki. Ngendi? Seneng ya main ngene seneng ya. Iya Mas. Aku ndek ingin nang angkringane sama loh Mas. Loh, seneng tenan. Iya seneng Mas. Sama aja mlaku-mlaku Mas. Ini gue sih. Sini gue. Jangkrik. Apa? Lah kok malah dadi siluman babi. Kowe iki kok apa-apa kleru ngene wis. Lah kowe iki nek wong mendem lho nggo tambul. Ki. Biasane ayu, langsing kuwi mesti enek kurang iki lho, gak enek kurang. Nah, iki lho. Lek iki sempurna iki. Mbah, lagi malah kentongan balik desa iki ya. Ini Dok, ini ladenono Masmu. Wah, iya dini kowe ngene. Lagi tukang nyelengar genset nih bocah. Sik mik pun Dok, coba Dok kene. Oh, Masyaallah iki lho. Aja nyawang fisik, aja nyawang raga. Dalam. Iya. Gak ya. Enggak. Sehat Enggak. ya Cahayu ya. Sehat. Alhamdulillah. Sama Pam, anu kena hawa adem tak kapan mambi ngene kabeh ha. Oh, paling Mas. Anu, mau teko jam piro nduk pit? Emang teko jam 4. Alhamdulillah teko jam bapak ya berarti awakmu sembarang. Oh, nah, aku iki seneng lek ketemu sampean iki ya melu seneng lho, Nduk. Nggih. Bengi iki ning ndonga muga-muga ade Aja milih sing ayo milih aku ae. Kudu ya. maksimal. Anu balik aneh. Napa to? Anu Kok salah meneh iki lho. kabele konslet. Tuh, kancane tuh. Iki nek iki jelas iki. Iki jelas nek. Iki. Bosok kabeh manggile ya. Pakno. Yo kono. Karo Mintu mesti pas karo Mintu iki. Kowe jane nyapa to ngono kuwi? Kabeh wong wedok kok mbok jajali. Kowe iki jane piye ngono kuwi? Ora lanang wedok dijajali. Sawangen. Wong lanang wong wedok kudu Beda-bedake. siji. Nah, Wong beda wong wedok gak oleh ngono kuwi. dijenggok kok bental iki piye? Ndak sing ngepir ngene iki. Umume ngene yo ngene to. Lu masamu Ngene. mbok kira apa? Mbok kira apa senenan? Mbok kira apa ngono kuwi wong wedok Janjimu Masamu karo aku pura ngono apa piye? Opo iki? Janjimu karo aku kaya ngapa, Janjimu lho karo aku kaya apa? Wong wedok sakmono kae kok mau jajali kabeh? Sepurane dul tenanan. Kamangka Mas Kluthuk, Dul. Kamangka Mas Kluthuk, aku dek iki mbok tukokne kucing. aku ndek iki mau tukokne kucing. Tak elus-elus ya kaya ngelus-ngelus sampean. Tak elus-elus kaya aku ngelus-ngelus sampean. Iya pancen aku koyo kucing anggora pancen ya. Aku dek iki korban mbok tukokke wedhus tawa. Aku ndek iki korban mbok tukokne wedhus Wis, iku etawa. Tak elus-elus. Tak Ya elus-elus. kaya ngelus-ngelus sampean. Kaya ngelus-ngelus sampean. Ya pancen aku koyo wedhus gibas pancen aku sih. Kuwi. Lah kok dek iki aku mbok tukokne kethek. Lah kok aku ndek iki mbok tukokne kethek. Sampean malah kaya kethekku. Sampean lo persis kethekku. Lah apa-apa nemenek katesmu iki. Kok menek katesmu mbahmu iki kok iso. Lah yo matane kok pangga nyawange rono ae to Mas. Opo ya wis. Mas Kliti. Dalem, Cik. Ya Allah, kita lama enggak ketemu ya. Nek aku langsung romantis, Dik. Iya, gimana? Nek aku enggak perlu basa-basi langsung romantis. Coba Mas, kotmu sak piro Mas? Kot. F-mu seberapa? F-mu Kalau coba. ganteng ya koyo. Ya sia-sia. Apa nduk tegane kambil ijo. Bicane sing ketiban kambil wis. Kok gremenge nyapa to? Ora. Kancane iki nek wis karo ki mbok sing Lek ikhlas. adine karep nyontone iki disimak, ngono lho. Karo aku ya sia-sia. Lah gek kowe mau ya wis akeh sak nombane ora ana sing cocok. Oke ra sing pokro. Mangsamu. Sing denerem Cik. aku. Kene timbang kowe bingung. Kene. Tak golekne vitamin ngawur. Kene lho kowe iki. Dadi Aku tak nyanyi karo Mintul. terus Kamu jadi properti, dadi apa? kursi. Oke. Ngono, yo. Pakai kursi, ayo coba. Yo. Hei, tak jebecek.
kursi kok ngene? Kursi pantai ngono kuwi. Kursi taman biasa wae. Kowe engko tak ruwemet mocimu kok malah. Lah iya, mau cilik ta Oh iki. iya ngono. Ayo. Ayo dadi kursi. Nah, Dek Mintul kamu bisa duduk. betul di sini. Oh iki. iya, Mas. Wes karing linggui. Aduh, rasanya gimana Dek Mintul? Rasanya gimana? Rasanya endut-endut. Anu Ah. sik atur dulu, atur dulu. Nyapa? Nyapa? Bokongmu angkat itu bal ngendok kowe. Lho. Ngawur rek pengendok. Ora. Ki lu gone kursi mobil kesuwen, Lah sampe iya. dadi kursi. Dek Mintul, Iya, kamu agak Mas. sini. Karena Iya. ini kursi ini kan pilihan. Ini Oh, dari iya. Eropa. Heeh, aku Kalau ini terlalu pendek, kamu kan nggak enak. enggak enak. Ini ada otomatisnya. Gimana? Kalau di sini otomatisnya ini dipencet, Oh iya, dipencet apa didodol? ditutul, Oh, ditutul. ditutul itu. Nah, Oh gitu. nanti masih naik kayak gini, tutul. Iya, coba. Coba Mbak Mindul ditutul tuh Ditutul. kuncinya. Gini, Nah. tak contoh nih. Oh, iya. Tak contoh. Iki otomatisnya gini. Itu lah. Oh iya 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 iya. Itu. Oh iya iya iya. Coba dikasih. Sik kok. Lek sing nutul kowe saya dhuwur. Iya, iya. Lek sing nutul Mindul saya dawa. Akhirnya pasti kursi lagi dawa. Iya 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 awe. Tapi aku pengen nutulin, Ya Mas. enggak apa-apa. Coba. Enggak apa-apa. Dong toh, aku pengen nutul. Kowe iki dadi kursi iki kursi benda mati, enggak boleh Sik. bergerak. Ayo kursi itu Yo, benda mati. coba. Oh alah. Nah, Anu rodok suwi ya, rodok suwi. Kursi kok Ayo jaluk. kamu. Ayo. ayo. Betul. Urung. Kau keri itu. Oh, meneng wae to kursi benda Sik, mati. Pak. Kursi aku ngomong pengen. ae. Nyapa kok Nyapa ngene? to? Kursi iki sikile ra entuk ngono kuwi. Kursi lu sikile lurus. Biasa. Ayo. Manut to dadi kursi piye? Awisi lah. Enak-enak wis to. Enak keri yo. Dadi kursi enak-enak. Engko nek umpama ketok piye ngono senggring-senggring ngomong. Ayo. Ayo jajal. Odol, odol. Ora wis to. Anu ngene, dul aku. Ngadep rono lho. Walah, dul. Nah, Jengking. Jengking kok. Iki wis jengking dul. Mang Dul. Sik. Kowe tak wantemi lho, Dul. Nyapa tanganmu mbok ukur barang. Aku kan karo sampean. Nyapa kok mbok ukur apa moco? orang ngono marketing berarti Mbak Mindul ki pengalaman ukurannya sakmene ngono. Mboten biasanya sak meter lho, Pak. Coba. Dudule iki ngene lho. Lah ngono. Oh. Terus ngepese ning kene. Nah, Oh iya Kok iya. mbok ukur ngene iki lah ya. Mangsamu hernia lho. Lho, sapa ngerti hernia? Ayo tak jajale ya. nah. Mang ngene apa ngene to? Ngene. Kursi iki meneng wae kono lho. Kursi obah ya. Ngene Dul, ngene Dul. Timbang awakmu tanganmu ra gitu dudulen Oh iya iya. Nah. Oh, Untuk ngene lho. Nah. Nah. Ya ta. Nyapa? Ya ora. Piye? Pas ndokku to. Tak sembrono lah. Coba. Sik Bang, nembang Mas. Nggih. Nembang. Tembange kula tak kalih minul. Heeh. Apa, Dok? Cinta tak terpisahkan ya, Dek? Nggih. Oke, coba seberapa? Cobi. Kursi ini tetap no, kursi ini tetap. Bang, kusine anu pakune modot. Besok tak belikan itu ya, Dek Minul. Iya. Suka tak kamu? Aku suka banget. Itu nanti kita bungkus, Iya. terus kita kemas. Kayak ragi mateng kusine. Tresno iki tutu uang tolanan kabeh mau ambek kekahanan sing kursi nggak boleh nyanyi, tetap and stand by. You stand by Iya. and sit. Ayo coba. Sing tak jaluk hamon kesabaran mugi Gusti paring kasembatan
Sambil Dik Mindul. Mengedang hatiku Suarane. bina aku Kursi ya bocah ngomong-ngomongan. ramayu Suarane kowe. Aku kursi. tanggung jawabmu itu palsu. Tetep tak buktikan kalau aku cinta beneran, Dik. Dodenok Beneran, gandul Mas. gandul. Lho gandul-gandul mbahmu kuwi. Gandul-gandul. Gandulane ati kok gandul-gandul kuwi tak tekmu. Ya kuwi salah dhewe lho Mas Kluduk. Sampeyan iki yo golek gandengan kan ya iso. Nah, Lek Mary karo adimu golek gandengan siji sapa? golekmu sing kaya sumur bor ngono to, besok. Aku sing ya cocok karo iki. Ngono. Sini kamu sayang. Aku iki wong ayu ki besok bakal elek. Rabi karo wong elek, panggah awet elek. Wong Sapa? iri yang ngono kuwi. Ya toh. Pit, Nggih, kowe dikandak kelek iki yo trimo. nggih kula trima. Terima nang sakire kok. Kok malah trimo, Pit? Mengke mawon teng ngandhap kula bacoke. Waduh, lagi jane iki sinden kok gento jane. Lah itekno, lek ku maca nek ke jam 4 kok dia. Tresno iki dudu mung dolanan. Kayak cengkok iki. Cengkok murat marit. Kabeh mau amar kekahanan sing tak jaluk. Kuwi. Sing Anu lek ngising ning kono, ngising ning kono. Sang. mbang iki tak jikok ngono sik. Sing tak jaluk hamon kesabaran. Ayo, mugi. Ono mugi. Mugi. Awakmu kok gedhi. Sing tenanan no. Sing wedok nyaut. Mong. Ya. Mengedem hatiku ben aku rayu dan tanggung jawabmu. Edan. Edan. Romantis tenan nih. Romantis. Romantis lah. Romantis sirahe mepet. Pipit tung- dirangkul, Nah. Sirahe mepet. Nadalah. Lah kape mbok miki to, Pit? Kowe iki aja mikir. Lah nek sik cilikno mimik iso cerip. Lah kena contong lah suap. Aku kaget. Zaman kok kuat to, Mas? Weh, jajal sampean. Wis pesan tok ya. Bah, langsung ambilku metu ya. Ya sekal gadong. Anak dong sampean nggih. Dek Mindul, Nggih, Mas. spesial Tresno iki kat Waduh ya, Pit. tandur ana ing awakmu ya, Dik. Sikat. Nggih, Pak Minto. Panjenengan iki umpami ginarwa dadi garwane Mas Klitik. Nggih. Sampeyan iki ndek penjaluk apa coba? Kula Heeh. nggih omah, mobil, usaha sing gedhe, ngoten to. Ya kuwi memprioritaskan keluarga ngono kuwi. Terus umpama pilih-pilihan, sampeyan Pilihan. dirabi Mas Klitik karo Mas Kluduk iki pilih endi? Lek wong normal ya jelas Mas Klitik to Pak Lho, Minto. lah kok milih Mas Klitik? Lah kluduk rejingane rupane kaya ngono iki. Ngene ya, Dik. Sampeyan aja sia-sia. Aku ya. Rupa ki bakale suda, rambut putih bakale ya malih, Iya, Mas. untu ompong bakale ya mesti mlebu ngerong, pipi kisut bakale mlebu bolongan sing ciut. Kowe tak omongi. Iki aja mbok Kowe malah duwe bojo ganteng, iki malah bahaya. Bayane. Disir karo tanggamu. Loh. Bojo ki elek ngene iki aman. Kalau ngidur ana sing seneng. Kowe nek rabi aku sugihmu lak mesti proses. Proses. Nyambut gawe. Nek karo iki wis sedina rong dina gedene sesasi. Langsung sugih. Hmm. Kok iso? Mbok lebokne pesugihan kena ta kuwi. Kenek.
Sekian Tumbal. matamu. Kursi lho, kursi kok omong iki Lah kepiye? ya aku nyong dari kursi. Bangsane. Aku rapopo Mas karo sampean nih. Piye? Mas yo sugih suwi, Heeh. tapi tak telateni. Ya ngono kuwi Iya jenenge toh, Mas. kesetiaan, Dik. Iya, Nggih. wong rapi kuwi sing digolek iki ati, Mas. Bener. Lek bondo kena digoleki karo mlaku. Sapa sing ngomong? Lek wong rabi sing digoleki ati sapa? Aku tak roh. Nggih, kula nggih. lho, wong setia iki ngenten iki lho Pak Minto. Aku ra mbok pek ra masalah. Nuktul. Loh, lah ngapa? Tuku aku. Wah, lah kowe tuku apa ndek duit? Wah. Lah yo. 750 yang mending saya masalah. Aku nek tuku nek membuat kecewa wanita ya lara ati sampean. Lah nyapa? Lah nek nganti gak Kowe malah rabi, bahaya. Saiki kalkulasi. Ngapa? Kowe rabi blonjo mindul umpama dadi bojomu. Nggih, Saulan 15 juta. bener. Berarti satu harinya iki kurang lebih hampir Sak 500.000. Hampir 500.000. Nggih. Ya. Hmm. Ya lah. Nggih. Kamangka mek ngono kuwi. Lah terus Lah lek tuku tuku ngapa? Ora to. Lek ngomongi diperjelas. Ayo. Sedina 500.000 kamangka Mek mek ngono ngono kuwi. Kuwi sing mek Mek ngono ngono kuwi kuwi. lho, harus Apa, diperjelas. Harus spesifik lho lek ngomong ki. ayo apa kuwi? Loh. Apa kuwi lah kowe karepe golek ya golek apa? Urung mesti lek temben dino. Lah terus Beli kan aman. beli aman tapi miturut kesehatan membahayakan. Sekarang itu dari Carane, no. dinas kesehatan Tuku karo nggo dokter. Rekso, siap ora? Oh berarti caki seneng tuku. Jolaya awake ndak kuru. Gegek kowe kok kena Loh, aja meneh kok aku, anakku wis kena ait tok. Lho. bocah cilik kok kena iki lho. Lha iki ngombe kopi lho kok ait. pahit. Kuwi pahit goblok. Lah iya. Aja meneh kok kuwi wong anak iki jeruk dadi nanas kok. Iso. Lah piye? Wah diwene ngono ya ora pas kok iso. Mula alhamdulillah lho Mas. Heeh. Nek Dek Mintul ki secara fisik kan iso dilihat to. Alah bahaya. Iki cara non sewu, cara kendaraan lho, PCX. Iya, Ah, bola. diseringi tembang, Mas. PCX. Ah, kaya apa? PCX. Tok sinembang sinten? Nah, iki Mindul. Mbak Mindul tetep neng tengah, Nggih, nggih. dibantu Sekar Gadung, papat siap. tembange lali janjine, minangkani pamurid saka panitia ndungus. Ya Dok. Katur GC Adio, yang wonten pondok ugi ingkang wonten panggung gunung. Dino minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak ning taman mangu. Boten kesupen Mas Wijono Jombang. Wilujeng dalu. Kene aku nunggu tak SMS rambasi yen tak telepon mau pateni mangkaku irungmu mas tak jiwa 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 janjine kandane alasane Sekar Gadung Indonesia. adung dandan kuyo Menika wonten salam saking Mas Guntur Wahono DPR Provinsi Jawa Timur kagem warga masyarakat Dungus sak putihipun Mas Didik. Ya. janjane kowe ning endi
Mas Didik. Sehubungan wayang kulit merupakan tontonan tatanan ngembang yang bernuansa agamis kaya ngapa? Pepeling diawiti saka buka ketipung tinampen balungan komplit saut bonang barung dados yo. Sore
ini Mas Lidik keistimewane wayang kulit. Nggih, Mas. Jadi dileboni apa wae Nggih. tetep bisa masuk. Nggih, Kang Baken nika lak tradisi kalian modernisasi kedah ada sinkronisasi. Betul. Dan yang penting jangan sampai lupa kita harus imunisasi. Ya, kok malah imunisasi. Tradisi kali modernisasi kok tekan imunisasi. Ikuti kalau asih bos, Aduh, bos, bos. Hah? Oleh wangi. Ya ngeten lah yo. Nah. Langsung jumengglu. Oke no. Kepada Ki Minto Darsono, nggih. Saya dari fans berat Wayang Purba. Nah, Mas Lewung. Oh, Mas kok Mas Lewung gitu ya. Nyuwun gending Lewung. Mas Tulkiyem kok Mas Lewung piye? Nyuwun gending Lewung kali Grigis, kali ayang-ayang, Manbalun. Saking? Saking Mas Tulkiem kali Mas Gawer, saking Pare Kediri. Ugi minangkani penggemar Sekar Gadung kang saking Tanggung Gunung Mas Sutrisno Nggih, ngersake Grigis. siap-siap. Heeh. Sinten, Yo, Bos? sapa sing keparang nembang? Monggo. Langsung Mas Grigis dados. Yo. Ayo, Nduk Nduk sapa ki? Iki lho bocah iki lho. Lis karo Sekar Gadung Indonesia. Tombong ando. Kari manis, kurang manis bagai Iki lho Dek, Sekar Gadung Dek. wis ya wis, sing dipegang apa kerasa. Ayo ayo, kari manis, kurang manis bagai gula. Wes ya wes, dori komen gersing kuno. Ayo Mbak Mas, yo kari manis, Banget Dek. yang manis nanya gula. Iya. Loh. Wes ya wes, hati pikir apa ngerasa. Goreng kisah yang kering, saya suwi yang terkucuke. Aku wariku nangis, apa tahan dirasano. Ya, terima kasih Pak Mundut sampun dipunaturaken. Mas Didik, Dawuh, kejaba le seneng-seneng ngoten sih. pancen tugas awake dhewe menghibur warga masyarakat Dungus. Leres ini yang bisa dinamakan ora et labora. Betul. Bekerja sambil berdoa. Ah. Ngoten. Ayo Mbok duet karo Siap. Mbak Minul tembange nyumanggake datang panjenengan. Ngoten nggih, Ah. nggih. Kene, Dek. Pak Mindul, Pak Mindul. Pak Mindul kok Mindul kok Ayo. Tegese Mbak Mintul ki Minal Minul ngono lho. Ya nek sing Minul ngono to. Heeh. Lah nggih. Anu tak gaweke sing kepenak wae, Nduk. Kenapa? Tembange sing nuansane lawasan biyen Iya, iya. kepenak. Apa itu? Anu awakmu mlebes apa lah? Mlebes apa lah? Blebes. Mlebes. Lah karek kuwi nomor bes apa ora? Boten lho kulit kula. Boten. Mosok blas. Belas Lah, boten. mbok yo mlebes diluk-diluk. Kayak bendut kayak. Yo, kene. Tak gaweke anu wae sesuai karo pamudutane kanca-kanca Karang Oh, Taruna. iya. Heeh. Lintang asmara mawon. Oh iya iya iya. Nggih. Rene. Mbak Mindul sana. Kamu ngikut aku terus, Dik. Iya, kan aku gila sama ini. Aduh. Sebenarnya kok kowe aku dhewe ngocoe jijik. Dik, nek pengen lezat, Ya. nggon pas nggon wajah iki leletono blue band. Penting iki malah dileleti telek. Blue band kok mesti ngepenake ngono. Tapi kanca-kanca Sekar Gadung. Lintang Asmara. Kamu Tak ngancani bapak iki ora kancani malah ngalor ngidul. Sapa?
Sampean Ngejak yo kono terus kok ya. Sakmene gak apa-apa, Dik. Atau naik satu? Oh iya, boleh. Oh, naik satu coba. Nah. Saya tinggi juga. Oke, siap. Gini. Ya, Dik. Langsung lintang asmara, Dik. Nggih, coba. Wis pokoke manut sampean. Kerendahan bos ini bos, kerendahan. Agak tinggi. Ya, coba. Standar. Dik Minul ki suaranya. Nah. Ya, ayo Mas sembarang nada. Wong ayu tresna ku kinaraya tamba susah jroning batinku. Wong bagus mantep rasa atimu tresnaku terus Asik. Mudun saiki. Enggak apa-apa ini aja Ini udah. pas. Kayak falset. Kalau falset itu Falset kok. Nada falset. Yo, kanca-kanca Sekar Gadung. Spesial kanggo Bapak Babim Kantipmas jadi. Makasih, Manun. Bapak Kantipmas, Bapak Babinsa. Lintang Asmoro, Mas Didik bersama Mbak Mintul. Sekar Gadung Indonesia. Ya itu loh, Bos. Ayo Mas Jok dulu. Enak, Bos. Oh enak deh. Ayo tuh, aja ning kono ae to. Piye? Pak Minto kan joget ya. Acarane kok Melayu. Sambil Piye, Mas? siang pantoro ratri mengeleng manis hati setiaku bisa anggueni marang dia sulami Rasa kangen kang limputi lintang beledak di saksi kebayang tetangga jani janji supaya bukti supaya pati asli bos Sekar Gadung Indonesia. Iki lho bocahe. Oh enak banget dulu. Tenan, Bos. ayu tresna kinarya tanda sajroning batinku wong bagus antep rasa atimu tresnaku tulus jroning senajan namun penyu sedono aku rapatkan seno Pasukan dari Papar Kediri juga hadir. Selamat malam Papar Kediri. Oh Yanto. Yuk, papar kan diluwe. Kan dilu. Kertasolo Kiri. Kertasolo kiri. Ayo Mas, siang Sok awan bengi sing tak impi Ratri yo kok sing ning jero mengeleng manis hati setiaku bisa anggueni pesnamu lan marang sang tiaku rasa kang limputi lintang beledak di saksi kebayani
ora bisa dipisahno. Iya. Matur sembah nuwun. Olahraga. Enggak apa-apa Mas Jo. Ki wit sore nuansane musik terus saiki beralih ke gamelan. Pakemipun laras. Nggih, wonten pundutan saking Saking kanca-kanca Karang Taruna ugi penggemar Sekar Gadung ngersake kopi jahe. Betul. Nggih. Nek Nggih kopi jahe, tak Nggih. sedang ngunduh salak terus ngunduh pelem. kopi jahe terus nggih saya niku Pak. Nah, kaya ngapa Mbak Sulis? Iki nuansane ben Gamelan. beralih ke gamelan. Nggih. Rasane ben rasa Patutipun. klasik. Heeh, ya. Tak suwun jumeneng Mbak Sulis. Sulis. Kopi jahe lis lek ra iso ya kopi lek. Iso no. Ya kopi susun. Iso lis ya. Saged iki sinden melu ngendi-ngendi kok. Nanti ya sinden kita masuk silusi sinden Iki- multivitamin. Piye to? Sembarang iso. Iki dalang dindi diderekke lho. Mas Sapa Mas? Mas Yono samben. Sapa wi? Mas Heri Bawono Lumajang iki nderek. Heeh. Mas Yono samben yo nderek. Heeh. Mbah Sakri Medion Mas, nderek. niku pun sedaya. Lah Pak sinden pageblok lho Pak. Iya. Eram titeni. Kita ini. Iki tanpa bawa langsung Nggih, dadi nggih, wae. siap. Kaya ngapa? Ya. Kopi jahe kopi jahe. Oh, Yono. Kagem kanca-kanca seniman Pak. Watine mosorok surya sisih wetan padhang semulae rembulan wiwit dadari manuruti senengane ngati. Baik. Wong-wong karang trapisan padha sanja Susu. ana marang kopi ngomong ngobrol tanpa guna ora mikir sesuk ora blonjo. Senatian kopi sak cangkir nanging bisa gawe
katone awake. Nggih. Matur suwun Mas Dereng Didik. Pak, dereng. Derek. Kirang saitik lho Pak. Ya. Niki jane saene nek ditayubne tapi pun Lah. bacot. Kalek. Lah yo Mas Tutuk kon joget lah yo apik to. Karo piye, jenengan Pak? jejeri. Ayo, kene jajar karek sak cerit. Malah lah konsentrasi lah, we anak karo Bu Sri. Wean. Ujane wis play sewengi lho, bingung. Lah yo. Lah yo ngengkel tayub, wae Mas lho. Manto. Malah iki komene iki kok lek ngantek panase kaya ngene ra dilayani, sesuk ra tak paringi lho. Ngono iki coba. Ora paringi cara kaya aku ngono. Lah terus Aku ndek ilmu. Iya. Lah kok ilmumu yo kok kuno. Aku pokoknya bojoku nesu sarungan tok ngono wis. Hmm. Apa enake ngono Mas Didik? Nggih no. Mbok ya. Wis lek nus. Oh ya oh ya aku kok ya dilunturne ilmu-ilmu ngono dilunturne lho. Lunturne apa? Malah stres kuwi kowe. Aku wis nawakne motor bareng. Ya. Nego tipis. Ora Pak, ora tak ke ijoke mobil niku. Iya. Apa dijole truk, Pak? Semua itu proses. Proses. Ya. Ya. Yuk. Wis misumur kopi jahe rasa enak lan uga magleke agawe mareming ati ayo kanca ngombe kopi jahe Wancine kosorok surya sisih wetan padhang samulae rembulan wiwit dakar wilman nuruti senengane ngati wong-wong karang pradesan padha sanja ana warung kopi ngomong ngobrol tanpa guna ora mikir sesuk ora lonjo senadyan kopi sak cangkir nanging bisa gawe modal pikir yen ora kopi sak sore katone awake lentir wis misumur kopi jahe rasa enak lan uga magleke agawe mareming ati ayo kanca ngombe kopi jahe senadyan kopi sak cangkir nanging bisa gawe manjan mikir yen ora ngopi sak sore katone awake lentir wis misumur
Nggih matur sembah nuwun Nggih. Mas Didik, Mas Duduk menika parang badhe pamit ingkang mengkugati mliginipun panitia bersih desa Dungus. Wekdal kagem panjenengan kula tak neruske laku dene perangipun mengke kersane diangkat anak lanang Tadit Kusemawi Bajo. Boten kathah ingkang kula aturaken Mas Minto. Heeh. Namung derek-derek memayu dedonga mugi-mugi Dungus tansah pinanggih rahayu wilujeng widodo, tansah kinemulan kabagan kamulyan saha katentreman. Nggih. Ya. Insyaallah ridho hidayah tansah mayungi warga masyarakat Dungus kunjang sedayanipun Mas. Mbok Nggih. bilih anggen kula gegojekan kula kalih adi kula kalih mintul Nggih. mbok benten kalapatan nyun Gusti Samudra Pangasami Mas. Betul. Nggih. Awake dhewe wis agro Sego kupat, sego liwet. boten liwat antum slamet. Nggih. Muga-muga sing nanggap selamat, sing ditangkap selamat, sing delok selamat, bakule selamat, warga masyarakat selamat pinarengan berkah Amin. barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Sembah nuwun nggih Mas. Nggih, monggo Matur nuwun. nderekaken jikar panjenengan Nggih. tole Tadit sak pupuh sak tembang kaya ngapa nandur ngunduh. Yo.